Para pamirsa ingkang dipun tresnani dening Gusti, nami kula Karen Olivia saking GKJ Watu Sigar. Kepareng kula maosaken renungan sabda winedar teng Minggu 8 Maret 2026. Renungan kanthi irah-irahan Ojo Dumeh kadasaraken saking Yohanes 1 ayat 8 ingkang mekaten surasipun. Kue padha dak utus ngeneni kang dudu garapanmu, wong liya kang padha nggarap, lan kue kang padha ngunduhi pametuning garapane. Nalikanipun Gusti Allah ngganjar gesang ingkang linangkung, adekanipun tiyang punika lajeng gadhahi patrap ngadi-adi. Rumaos unggul piyambak, rumaos sugih piyambak, rumaos wasis piyambak. Tundhanipun kumalungkung lan ngremehaken asanes. Saperangan malah wonten ingkang nyatroni Gusti Allah lan nganggep bilih sedaya kaluwihanipun punika awit saking pambudidayanipun piyambak. Awit saking punika, nalika Gusti Yesus nguningani para sakabat kepareng nélakaken baptisan ingkang gunggunipun langkung kathah katimbang baptisan ingkang katindakaken para sakabatipun Nabi Yohanes. Panjenenganipun anggenipun kondur ing Galilea lantas margi ingkang langkung wewengkon Samaria. Nelalah nalikanipun dumugi Sikhar ing pundi wonten sumuripun Rama Yakub, Gusti Yesus wau pangandika kaliyan pawèstri Samaria. Osipun pawèstri kala wau sami nélakaken paseksi menggah Gusti Yesus inggih Sang Kristus piyambak lan kathah tiyang Samaria ingkang sami manjing pitados. Wonten ing mriki Gusti Yesus paring piwucal bila saestunipun saben tiyang punika wonten bagianipun piyambak-piyambak. Ampun dumeh, sampun kepareng baptisi tiyang-tiyang Yahudi lajeng rumaos unggul lan ngremehaken sesami. Kamangka saestunipun peranganing kaunggulan ingkang kinayuh punika ugi wonten eguh pratikeling asanes. Sanes pambudidayanipun piyambak. Punapa malih ngingeti panjurung pitulunganipun Gusti Allah lumantar Rohipun ingkang suci ingkang makarya ing telenging batos para-para ingkang sami manjing pitados. Pramila mekaten, aja dumeh. Sageta sami rumaos, ampun rumaos saged. Laras kalian pangandika, kang siji nyebar, sijine kang ngeneni. Kowe padha dak utus ngeneni kang dudu garapanmu, wong liya kang padha nggarap, lan kowe kang padha ngunduhi pametuning garapane. Aja dumeh. Amin.